kok ngece lho, iki warai darah, enek keturunan ningrat, enek pegawai negeri, enek macem-macem renono. Iki dalange ngawur. Iki aku lagi pisanan melu jenengan. Wong lah ngempet ngono kuwi. Kok esa-esane anak rombongan. Remen kalian duit. Aku ki ora penting duwite. Napa sing penting? Sing penting sing ijole kempetanmu mau. Duit ngapusi. Lah aku endi, Her? Oh, saking Singapura menika. Kas. Iki fenomena iki nek ora kegendam Mas ora mungkin. Iki sok tau biyen kok ngene ditinggal tangane to. Terus saya Pak Heru kula tingali napa niku rajae. Siang pan Awan pengira. tolora. Jeng Tatin saking telatah Ngayogyakarta Hadiningrat. Leres. Nggih, leres. Pripun, Pak? Pak apa Rama iki mau manggile sapa? Mas. Mosok Rama ora. Nah, niki mau cinden-cindene panjenengan kok ses iki lanang kok ses. Oh. Rama, Rama niki jenengan rada sudurungan nggih? Anu sedurungan. Aja dibanter-banter ning udarane. Maksudnya sami kalian kula ngenten lho. Iki mau ket wau jenengan ki jejak niku ten mriki mak teng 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 ngoten niku lho. Mergo mburine kontrol niku nggih. Mburine Mboten jenengan saking Ngayogyakarta Hadiningrat ni kula ni kan nyawang jenengan niku kelingan wong griya kula. Maksudnya? Jenenge Paitun. Tukang tapen-tapen beras teng Selipan ngoten. Persis jenengan. Tak kira lek niku sampean wau. Jenengan mbok ampun ngino ampun ngece. Aku ora kok ngino Cahayu. Cahayu kula ayu, Pak. Ya. Hah? Ya. Ayu napa mboten? Ayu. Ayu. Sing tenanan sing lahir batin. Lahir batin ayu keprucut to ngono. Kok kaya sinten mau? Ora, aku tak takon marang kowe tegese iki nek cara wong ketoprakan wong mriku niku rak ketoprak miwiti Sabta Mandala to. Nggih. Nggih to? Berarti niki suarane nggih beda. Nek ketoprakan kudu rada cilik lho. Lho nggih no. Jenengan sing gedhe kula yang cilik. Heeh. Aku tak takon marang kowe. Inci Kang Mas. Kowe. Ngono. Piye? Jenengan mang anu Kuwi banterno to nek tatin kita. Niki pun banter pancen ning ngene jenengan niku rodok kok pancen. Ora, tegese aku ki takon marang kowe nganggo gaya ketoprak. Oh nggih. Terus aku tak takon marang kowe, kowe kuwi kira-kira darahe Ngawirya. Ngerti darah Ngawirya? Mboten. Apa Ngawirya? Tegese Ngawirya ki darahe wong dhuwur, apa trah ratu, apa trah patih, apa temenggung, apa trah hansip, apa trah pembantu ben cetha. Kowe keturunan apa ngono? Kaya kula niku napa nggih? Nek kok aku jane keturunan apik, ning kok jenengan mau muka kok kaya painem pas apa mau? Anu kaya paitun. Oh paitun ya. Ora kok aku ngelokne kowe kuwi paitun ndak. Coba jumeneng Cahyu. Jumeneng. Kula angsal ngadeg. Iya. Mengke jenengan ampun kaget nggih? Hah? Ampun kaget. Ora ora. Kudu omonge kudu Wong seru. budheg ki grogi. Wong lek rada budheg ki tak kowe. Sik tak benake sik nggih, Pak. Pak apa Rama Mas? Mas, kula benake riyen jare kula nggih Mas nggih. Iya ya. Apa panjenengan ajeng benakaken? Setorino aku tak takonku wangsulana dhisik. Nggih. Kowe mang darahe Ngawirya apa darahe pembantu apa darahe anake tukang rosok? Dadi men cetha ngono. Aku kira iya. Pripun? Panjenengan napa? Arep omong apa? Duwe jimat. Jimat. Kanggo nonton trah keturunan upama wong bingung wong cethuk mbae ya. Goleki buyute ra iso, aku iso. Berarti nek panjenengan saged mang kula mang delok kula menika Sapa buyutmu canggah waring uduk degantung siwur, kowe keturunan apa aku mengko bakal weruh yen kowe durung weruh. Ning aku takon marang kowe, manut kowe, kowe iki trah kraton apa trah desa? Lah, nek jarene turine jenengan gadah niku wau napa jenenge? Lha, kuwi kudu didelok anune, eneng syarate. Syarate napa? Didelok rajahe tangan. Ngono. Iki jane iki modus apa ora ta ya jane? Niki kudu didelok tangan kula. Iya, Oh, ning kula nggih dereng salim kalian panjenengan, tak salim rumiyin. Aku kuwi ngene, Cahayu, duwe jimat sing gampang dicedheki wong wadon. Ngapunten nggih, menika angsal. Ora dadi ngopo kok. Alah, Kok jebul kok kaya ngene awakmu le nyenengke. Wong kok kaya Sri Tanjung rumah sakit. Panjenengan menika nggih niki nembe ndelok njabane. Nggih ta? Nggih, aku ra kira njabane. Lah nggih, mulane Lek upama jerone jerone mengke tan mengke ten wingking mawon. Jebobok. Eh. Kaya ngerti-ngerti ya. Kira-kira. Niki kula kan pripun? Iya, aku kena tak delok dhisik. Sing kiwa napa tengen? Sing kiwa. Kiwa menika kiwa. Kiwa. Ini ya. Wong isih ndelok demok tangane wong wedoke pintere kaya aku kae. Ngene kan wis ada kebebasan to, arepe ngemek-ngemek nyapa nek kebebasan ngono dadi. Oh, iki Pripun? Anu, nduk, iki. Pripun, Rama? Iki kan enek gegambarane to. Iki sing rene iki. Nggih niku. Iki darah Ngawirya. Rene. Ngawirya. Nah, iki eneng garis rene to. Nggih. Lah, iki menggok iki. Pundi to menggok ora menggok? Iki lho, iki eneng darah petani. Oh. Lah, petanine ten pundi niku? Terus iki eneng darah rene iki ana darah warok. Lho, Lho, kok warok bareng iki? Kowe kok kaya anak campuran to iki? Maksudnya? Apa anak wong akeh to? Eh, Lho, ibumu wong nakal. Eh, kok ngece jenengan kalih ibu kula? Oh, Ora kok ngece lho, iki mari darah enek keturunan ningrat, enek pegawai negeri, enek macem-macem renono. Iki dalange ngawur. Jenengan ora lagi petuk pisan kok wis marai emosi lho. Kok nek marai emosi kula biasane ngempet lho. Nek emosi piye? Ngempet. Piye? Pancen dalange sesuk mang presake nggih kupinge. Dadine men rada penak nek omong-omongan. Ngempet, Ngempet. Ngempet. Mosok Pun tau dikempet? Urung iki. Urung iki ngapusi wong. Wong nang anu ngendi-ngendi ana. Mosok iso ngempet? Mas, jenengan pengen tak kempet? Piye lho nek ngempet? Kok sajake kaya iki air liure ya metu tenan lho sajake. Lah, kowe ngomong ngempet aku, lah aku mau ngempet piye wong anak wong. Ngeten lho, jenenge ngempet ki yo nang kelek to. Masa ngempet? Konoan to. Lah, kempet pundi maksude? Kira aku ora ning kono. Wis jenenge kudu ngempet. Nek ngempet niku nggih tenten tangan ngeten. Mikirku sudah ke sana kemari, sudah karu-karuan dadine. Ah, jenengan ya. Bayanganku aku iki gampang bayangne lho. Heh? Aku tau gendeng kok. Aduh, lah aku di ku nek iki gendeng tenan kok aku di Ora, maksudnya nek kok omongi ngono iki bayanganku terus kegawa sampai beberapa hari. Lah, terus. Ngono. Berarti kula niki mau Dadi ki mang sidane- trah rumbungan. Oh, pancen. Sik, madhep rono, tak delok kok bokonge. Madhep rono. Bokonge sapa? Ya ning madhep rono. Iki nek ora lagi pisanan melu. Sik, kowe melu bapak kuwalon apa bapak asli? Bapak asli. Ora duwe bapak kuwalon. Oh, ndak ndi bapak kuwalon? Gak. Lek ki mang tak delok ning kene mang kabeh pancen kowe anak rumbungan. Dadi Carane nek wong nesu iki gacekane ngono ya. Nek ora ngelingi iki aku lagi pisanan melu jenengan. Wong lah ngempet ngono kuwi. Kok esa-esane anak rombongan. Iya, kira-kira. Kira-kira jenengan niku Iki ning pundutan kok Pak Heru. Napa? Ya tak cetek. Moro meneh. Iki modusnya akeh banget ya. Iki lek enek Pak Heru lek mundut lagu mesti ngene iki. Minta lagu. Ini ada uang 400 ya. Endi? 400 ning kono. Ora percaya. Enek duwite 400 ning kono, tak delek kono kuwi. Endi? Iya ya, kuwi arep duit tok iram to. Mleleng. Lah yang kok nek ngapusi Weruh duit kok dalang. mripate ijo iki arep duit senengan ya. Lah jenengan mboten remen kalian duit. Aku ki ora penting duit e. Napa sing penting? Sing penting sing ijole kempetanmu mau. Bacok sio tuman iki tenanan iki. Hei, Pak Heru mesti enek gambar mobil. Pundi toh gambare mobil? Uang ini untuk Pak Dalangsun dan gambar mobil. Dan aku ngono dan Tatin. Ora nek tulisane Taten mobil lho. Endi to mobile wong? Iki lho mobil iki lho. Endi? Ora enek Lah, mobil. wes menggok enggak ketara. Menggok. Coba kowe nembang aja iki. Nembang napa? Aku manut karo sampean. Pak Heru nyuwun tembang napa, Pak Heru? Pak. Pak. Hmm? Mau apa? Terserah. Apa? Sing Oh, Pak Heru di sana toh. Pak nyuwun tembang napa, Pak? Pak sing duet kalian kula to, Pak? Pak badhe minggah mriki. Aku oh bapake diderekne. Niki guru kula, guru partai politik. Pak Heru ini pun. Hati-hati Pak, hati-hati Pak, hati-hati Pak. Bas, ora diderekne piye to bapake? Bapake diderekke. Kuwi arepe maringi dhuwit, Mbak. Monggo-monggo, Pak. Hati-hati tulungono, Mbak, tak Nggih, tulung. Awas lho. Lah perlu. Nggih, ngono ya nggih tenan kok nggih. Menika meipun. Mik. Nggih, Mbak Tatin matur nuwun rawuhipun kalih Mbak Elisa. Nggih. Madem mriku nggih Pak nggih nika syutingane ten mriku. Nah, Jane ngerti. Napa? Tapi sing disawang kan kene anu ngono lho. Mbak Eru iki. Ora nek panjenengan nampan tiru dalange nggih Pak. Boten. Dalange iki jelehi kuwi ya. Dalang ini kanca kula apik niku. Oh jenengan biyen niku mboten sah tiru-tiru niku. Kanca apik gampang dinesoni. Ping 3 aku. Wis bubar rasa wayangan. Bubar ngale kono. Orang itu kadang juga marah, kadang juga harmonis, Iya. tapi prinsipnya orang itu bagaimana kita bisa memanusiakan manusia. Pak, niku sing bagus nggih niku Pak. Duwe ya dipangan titik, ora duwe ayo padha golek. Kula nyuwun lagune Nglayung. Waduh aku ora iso Pak. Lagune napa Pak? Aku Oh. delok nek TV, TV. Mbak Tatin karo Mbak Elisa itu ayu nek ngene iki. Ayo Mbak Elisa ngadeg yuk Mbak Tapi Elisa. gasan delok sampean asline karo nek YouTube. Teng TV. Teng TV. Ganteng nek YouTube nek kene iki elek ya. Ngono ya, Pak. Tapi kula niku gumun karo sampean. Gumune. Golek sinden panggah oleh ayu-ayu. Pak, aku iki ganteng Pak asline. Apa sindene apa kenek sulape sampean apa kenek jopone sampean ndak ro. Kok iso manut karo sampean gumun. Padahal yang didigene enek. Enek gambare ngono lho. Lah iya. Gumunku yang kalah kuwi mek kuwi sitok tok. Anu Pak, mungkin niku enten elmune. Nggih nek jenengan pun dadi sehat, mengke niku nglakoni sik ngoten nggih. Cukup to ya. Niki Mbak Tatin ajeng nembang to? Nggih. Jenengan ajeng mau kan janji kali kula. Ya tak songonane. Ajeng narik. Lho, jenengan ningali keng mriki kalih kula pijeti. Oh nggih. Ngoten lho. Ngene, ndit dulur. Atos-atos Pak. Awas, ndit. Nggih. Kula tulungi mboten. Mboten usah, Mbak, sampun. Ampun saged. Niki mingkale kula. Anu Nggo arep ngamuk kaya ngapa cethuk kula pun mboten pun bela. Oh. Nah, pun niku pundi? Apa lho? Kok anta dikira rogoh-rogoh. Wis to, ndak ngerti. Iki ate. Mbak Elisa suruh sini. Iki andalan, Pak. Nek saged Hotele mboten. telu. Kula rogohke napa Pak? Kok kaya angel ngenten lho Pak. Ah, jangan. Angel jumuke. Ah, bisa. Ya kok. Bah. Niki sinten? Bu, Oh, kula. Oh, nggih. sampean. Ampun, oh nggih siap. Niki duit pundi, Pak? Niki kok duit ngapusi, Pak? Lah aku endi, Her? Oh, saking Singapura menika. Jogja Jogja endi? Eh, kuwi nek duit kene piro? 300. 300.000. Lah aku endi? Heh? Aja ning kene ae, Pak. Sikil kula ora. Saya sering ke Jogja loh, Mbak. Nek sampean sik sak lagu niku ben nembang. Sering ke Polda Jogja, Oh, ke iya. Polresta. Katuran pinarak menawi wonten Jogja, Pak. Priksa, ning Jogja priksa. Kok periksa piye? Wong priksa Eh. kon pinarak itu piye? Nih, Yang mana? sing apa? Sing iki. Lah ya. Sing kae aneh. Oh, ini juga. Sing endi? Ya telu. Telu. Eh kokian iki sing kokian cocok. Ora tak dulu wae. 100 kuwi isine, 150. 250-an. 250 kuwi. Sing 50 kas. Apa iki? Hei, Jogja. eh, Iki apik lho iki. Jeneng- Apik. Nggih, Pak Sun kok dadah niku sinden sing apik niku. Kula mah apa kok mau? Kula iki kaya tau ngerti. Sing wis entek, Pak. Mpun telas. Duduk. Wingi nggih sapa iki? Duduk. Lah ya, nggih, Jogluthuk Jogluthuk. kalih. Engko bar Mas sik Joglithi. jenengan Jogja, Mas Jo, Munggah. Mas Duajo. Mas Jogletik munggah napa, Pak? Jenengan sik mriksani len nembang sik Nyanyi sik, napa? Pak. Jogletik Oke, dulu. Nyanyi dulu. Nyanyi dulu. Iya. Sama ditutne bojone mau rene. Injih leres, Mas. Bener gak jadi kok ngetutne. Iki ya gampang cerita. Oh, alah. Ah. Kula ya gek ngerti kok ya oh, alah. Mulane berarti kula aman, Ji. Kurmes. Oh, napa? Jenengan teng mriku Kurmes. napa, Pak? Teng mriki. Iki tanggoku asline, jalur iki tanggoku. Pak rek. Aku jadi ketua DPR iki jadi anak buahku. Ulang-ulangan kuwi ganteng-ganteng ngene iki. Ngene iki lawak ini sing mulang kula Pak Cah. Iki biyen iki maling ta. Kowe iki lho. Biyen kena tau maling dadi apike kaya ngene kuwi. Mas, ya Mas, kula sama nyanyi wong loro. Nggih. Padha lanang ape ngambung ilan. Ora. Ngerti poso apa ora sampean? Pangapunten. Nggih, nggih. Pak Heru pangapunten, nyun pangapunten. Sembah suwun sanget. Ya Mas Luduk. Nggih, Oh nggih. diaturke Bapak. Nggih, Bapak. Alhamdulillah. Lah sampean iku tangga kula lho. Nggih, wong Alhamdulillah, jenengan Cik. kula niku nggih apal kalian jenengan wong biyen tau nyalonne wali kota ora dadi jenengan. Iya, bener. Tapi paling tidak biarpun tidak menjadi pemimpin, Ya. beliaunya bisa memimpin keluarga besarnya yang menjadi keluarga yang berkualitas dan berkuantitas. Itu yang saya maksud seperti itu. Eh. Ngono lho. Ngene lho, Le. Nggih dawuh. Wong enek sing kesampiran pangkat tapi ora iso nindakne pakaryane. Leres, leres. Lek Pak Heru ora kesampiran tapi darmane kaya wong duwe jabatan. Iki lho, pokoke nek dalang ki poso ditanggap Iki dhewe dolan sing lho. ngelem ngene Iki wis pas ngene iki. Pak Heru ki hotele sak nggon-nggon. Nggih. Masun gondrong ya ngono. Pripun? Sobo niki lho hotel ndi-ndi. Kuwi iki Hotel kok ndi-ndi, sama Pak. hotelnya tapi beda bahasanya kok. Maksudnya tanggapan aku suwun Mbah Nuwun. Terima kasih Mbah Nuwun Pak Heru. Nggih, Alhamdulillah nggih. barakallah. Matur suwun Pak Heru nggih. Ya toh. Ojo balik. Nggih, matur sembah nuwun. Mpun to, ngene to. Wis ngene ta. Tak tonyo tenan kok iso. Ngremenke penggalihe Nggih. Satu lagu. Ayo. Ngeten, Pak. Nggih, munggah. Iki kan hajate kan ulang tahune putu. Nggih. Nggih. Putu kula. Iki sik putu, sesuk ulang tahun buyut. Loh, oh berarti Bapak ya dipujekke muga-muga Nggih. panjang yuswa. Amin. Wong ki nek kersa berbagi kebahagiaan sesama umat, insya Allah beliaunya pasti di bagian Iki dul dengan dike hati anu Allah. jenenge. Apa? Napa? Sembako niki Heeh. Oh sembakone didumke. Pak, sing pojoke jenenge tukangnya apa? Tukang kenong. Oh, kena. Menika tukang syuting, pojok dhewe tukang syuting menika. Nggih. Kang Bonang. Mbah, tukang bonang. Nah, Bonang. nggih. Aku delok ning ngarep wis seru. Pak, Niku rekoso dhewe, Pak. Peru lu kae. Ngadeg aku wedi nek tiba. Mboten. Pak Heru. Yai ini sehat kok iso. Kendang, kendang, kendang rene. Iya, kok aku kok. Niki mengke nek yoga diunggahke kabeh sing nabuhi sinten to, Pak? Ya nyetel YouTube, Pak. Ah, nggih. Masyaallah. Nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Barakallah. Nggih. Alhamdulillah barakallah ya. Wis. Wis, oh, alhamdulillah. Anu, Iki. Lah, Tanganmu. Wah, Sing ki wong kaya tai. Pak Eri yo. Gak ilmu konggonku kuwi. Gak ilmu konggonku. Wayange rung bar ilmune turun. Ilmu konggonku iki. Nggih, matur nuwun. Siap, Pak Heru, Pak Heru terima kasih. Cik. Aja isin aja. Pak Jokri. Pak Heru. Pak Jokritik Jokrutu kok joisin. Loh, ndak, dulu Pak Heru itu penggemarnya Bapak dhewe Pak Julego, Iya. Pak Jesse, Iya. ngono lho. Kula diteruske tongkat estafet sampean dengan saya. Sampai teko Ngawi dulu saya. Jenengan nggih. Alhamdulillah nggih sehat selalu nggih Pak Heru. Nyopir-nyopir angkot temen. Sehat selalu Pak Heru, makasih sembah nuwun, sembah nuwun, sembah nuwun, sembah Matur nuwun. nuwun, Mbak. Siap. Sedaya mawon. Nggih. Nggih, sami-sami Kula Bapak. aturi pinarak teng gubuk kula lek pas liwat Legok. Amin. Ah, nyuwun pangapunten Pak Heru, sarene panjenengan sampun maringi arta menika wonten kenang-kenangan saking Mas Gondrong. Lah. Kowe engko tak kepruk ndasmu kok. Ah kuwi helme tukang son kok iso. Pak Heru sembah nuwun. Tepuk tangan kagem Pak Heru torong matur nuwun. Wah, masyaallah kiai kok kaya ngeten. Nganu, aku nyuwun sampean duet ya. Nggih. Siap, nggih. Wah, Heru, niki siap, nggih, siap. kulino kula kali niki. Pak Heru ning kene iki. Nontone ning kene, Pak. Tenang saja, Pak. Ki jane apane Masun to jane iki? Masun ki Kok ketoke karo Masun kok manut. Gak gambuh. Aku itu kang gambuh. Wah, masya Iki kan nek ngajari kesabaran. Hati-hati lho. Iki penanggap ngendi-ngendi kena Masun iki gendam tok isine. Iki tenan iki fenomena iki nek ora kegendam Masun ora mungkin. Iki so foto mayat. tahu biyen kok ngene ditinggal tangane to. Terus Nggih. saya Pak Heru kula tingali napa niku rajae Astonipun. ketinggalanipun jalan niku hotelnya tambah melih. Amin. Niki ketinggalan kamare niki saya gedhi. Alhamdulillah. Ngelem ya. Iya. Ora ngerti karepe to. Si pripun? THR pokoknya. Depan. Gaweke sing rada rancak mawon. Oke. Ayo kene Mbak Elisa sama Mbak Tatin. Tatin. Kene. Iya. Ki mau kok yo chemistry tok. Lagune apa? Derek. Sing ramen apa? Ya mergo iki kan suasananya kan poso. Nggih. Iki duet lagune Umi. Lah. Kowe engko tak toyo tenan kok iso. Ayo duet sing kepenak wae tetep ya kene. Apa lagune? Lagune jelas cuk kowe iso ora? Saged. Lah ya lagune apa? Pijetan aku lho. Lah kuampleng iki kok. Lagumu lho apa? Poso dandan barang iku. Lah piye lho? Kula tak nderek Yu Tatin kalih anu Mbak Elisa, ayo. Apa Mbak Elisa? Jo guyang-guyu ya. Jauh seneng ngopo salah? Nek seneng guyu, akeh guyu sehat. Senting gundelmu. Ya. Senting. CJ desa Wong suwi ra petuk kok aku senting. Karepe iki penting ora kok senting. Seneng. Bohogyo. Bohogyo iki mau ke Jogja mampir ning Partomino. Numpake bis Mandolo. Toyo ta. Ayo. Keke janda baru kena Siap. apa ki Trisno apa ki jenenge, Nduk? Nah, Lintang Asmoro. Wis kene. Bapak ben lenggah karo midhangetke sik. Ayo coba wis. Penake Ya, silakan. iki jan. Lintang Asmoro. Oke, siap. Ya kene yo Tatin. Tatin. Kene. Tatin. Apa sih? Apa tak bersuara? Kita saya bukti. Apa banget. sih? Awake dhewe ora usah melu-melu. Apa ya Mas? Berdua saja. Ora. Siang pan Awan pengira. tolora.